Oh, nggak kenapa-napa. Napa onik kamu? Oh, napa? Oh, tadi selfie, geng. Jangan lo onik balik lo napa bu? Bu? Ya, tadi mingis yang celup bu. Jangan nih balik lo nak mawon buat napa-napa bu? Balik kulon apa bu? Jadi sampun kenal kali kulon ya? Sampun. Dereng kenal? Oh dereng. Nami kulon Umi Laila. Sing di sanjangakan kali MC wau. Terus kulon saking Surabaya Kenjeran leres. Kulon asli Surabaya Kenjeran. Cuman kulon pindah tenggene Surabaya Menowo. Nah, ibu kula niku asal Cerne, ayah kula asal Kenjeran. Ibu kula tomot ayah kula mboten purun, ayah kula tomot ibu kula mboten purun. Dadi titik tengah-tengah Benowo, perbatasan Surabaya Gresik. Paham, Bu? Paham. Do you understand? Maka tujuan para tokoh agama temriki mempalakan kulon jenengan, bahkan ditambahkan pengawasan rutin niki cekne jenengan iling bahwa meningkatkan kualitas keimanan kulon jenengan niki sangat penting. Sebab nopo bu, bukan hanya jenengan, nek imane jenengan kok mboten bagus, ternyata tidak diupgrade, maka imbasnya adalah kepada keturunan kulon jenengan niki berbahaya. Nyun sewu, kira-kira iman itu apa sih? Kanjeng Nabi mawon 13 tahun di Mekah, dakwah di Mekah niku bertujuan menguatkan keimanan orang-orang Mekah, membebaskan ketergantungan kepada selain Allah. Jadi iman itu intinya tidak bergantung kepada selain Allah, bergantung hanya kepada Allah. Nek jenengan bergantung kepada manusia, siap-siap kecewah. Ibu-ibu faham basa kula nggih? Faham. Makane monggo disaut nggih. Nggih. Jangan berharap kepada manusia, berharap hanya kepada Allah. Nek berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Jenengan badhe berharap tenggene sinten? Awas siap-siap sakit hati. Karena nopo? Hanya Allah satu-satunya teman yang paling setia. Kanca sing setia ngancani kula jenengan teng pundi-pundi. Ngapunten, contoh mawon. Bojone jenengan niku lak koyok-koyok setia-setia. Nggih napa mboten? Bojone jenengan niku koyok-koyok setia-setia. Apa maneh manten anyar? Masya Allah, koyok setia-setia dunia milik berdua. Andai engkau mawar, aku jadi durinya. Andai engkau siang, aku jadi mataharinya. Oh, gak ngapusi, takono manten-manten anyar. Longge, andai engkau hidung, aku jadi umbelnya. Bojone jenengan niku koyok-koyok setia-setia. Padahal bojone jenengan niku setia kalian jenengan mergo jenengan tasik urip. Kula baleni malih, bojone jenengan niku setia kalian jenengan mergo jenengan tasik urip. Nek jenengan sampun mboten wonten, oh nek jenengan semerat nggih, kula lewat nanggone bapak-bapak ngono wis tuwek-tuwek wis ana untune ngomong ya anake ta apa te ayune. Bukti bahwa satu-satunya teman yang paling setia niku Gusti Allah. Makanya kula jenengan dikengken meningkatkan keimanan kula jenengan terus. Sebab napa? Iman iki nek di mboten di openi, iman itu modone kadang-kadang drastis malah datik no bahaya nanggone awake dhewe. Al imanu yazidu wa yanqus, iman itu kadang naik kadang turun. Yo napa carane cene iman niki munggah terus
sing akeh-akeh golek kajian, sing kata-kata melu majelisan, tahlilan, iki wong tahlilan nggih. Makanya berharap hanya kepada Allah, jangan berharap kepada selain Allah. Makane ngapunten nyuwun sewu, kula niku sampun mandeg berharap ngoten niku pun mandeg kula mboten berharap kali manusia. Kulo yakin wis pasti kecewa nih. Kulo yakin jenengan pasti sering mengalami kecewa kali manusia. Gimana pembetan? Sering. Makanya wis gak usah berharap kali menungso. Berharap banyak kepada Allah. Makanya kulo ngeten. Wis gak berharap. Wayahe pengajian koyok ini terus mari ngono sing teko akeh. Berharap sangune ditambahi wis gak berharap lah. Mboten curhat ngomong tok. Ngomong tok bahwa jangan berharap kepada selain Allah. Berharap niku hanya berharap niku hanya kepada Allah, jangan berharap kepada manusia. Berharap kepada manusia, siap-siap kecewa. Kula penasaran sing nyauti iki mau sapa sih? Bapak-bapak tak wis tuwa to sik enom. Oh sik enom. Pundi? Oh jenenge Joko. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka bergantung hanya kepada Allah, karena setiap masalah kula jenengan yang bisa menyelesaikan cuman Allah. Manusia itu hanya lantaran. Masalah kula jenengan sing menyelesaikan Allah. Manusia niku hanya perantara. Jaluk hanya kepada Allah. Makanya bu, jenengan nek kena masalah, ojo melayu nanggone selain Allah. Kena masalah melayu nanggone dukun. Yo angel. Makanya moroe nanggone Gusti Allah. Ojo sampai jenengan moroe nanggone selain Allah. Kaya kena masalah dagangan gak payu, melayu nanggone dukun. Eh, ya apa mbak, dagangan kula niki kok nyenyek-nyenyek mawon. Wes gak kira ngoten niku jenengan semerap ta dukun niku singkatane napa? Bodoh campur pekun. Makane moro cuman hanya kepada Allah. Nek kula jenengan niki imane bagus, kena masalah moro nanggone Gusti Allah, insyaallah dikai dalan. Wa mayyattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Bu, Pak, kulo menggo. Yusro, jenengan kok jawabnya lurus. Kudune melok menggo pisan. Cene enak. Allah, ngono lho bu. Ayo Pak. Baleni, wani kira. Balen. Ya ja'al lahu min amrihi. Takwa nanggone Gusti Allah, insyaallah dikai dalan. Ngoten nggih Bu nggih. Maka yang harus diperhatikan niki hubungan spiritual kula kali kula jenengan kali Gusti Allah. Ojo kok dunyo ae sing diurus. Nek jenengan semerap Bu, kadang kan wonten tiyang niku isu awan bengi sing diurusi dunyo tok. Isu awan bengi kerja tok sampai lali sembayang. Ayo wonten apa kata? Ya Allah bu, dunia gak digawa mati. Dunia gak digawa mati. Jenengan tahu tuh mohon wonten mayit nang dodol pentol. Mboten wonten, makane dunia gak digawa mati. Omah gede magrong-magrong pinggir embong, tandurane lombok lan. Kok ngawur tok ing apa? Sauten, tandurane lombok lan. Sing metik udele. Bojo ayu ngeblong-ngeblong persis sundel. Ditinggal mati di pek. Lah iya.
Ojo ngomong gak bahaya ta. Makanya sing perlu diperhatikan hubungan kula jenengan kalih Gusti Allah. Carane ya napa? Cekne iman kula jenengan iki munggah terus, cekne iman kula jenengan iki terpelihara. Carane jenengan nyedek nanggone wong-wong alim, nyedek nanggone ulama, nyedek nanggone wong-wong sing ngerti ilmu agama. Sebab napa? Kula jenengan, jenengan putra-putri kula jenengan nek wis ado teko ulama niki berbahaya. Nek wis ado mboten wonten sing ngelingno, jenengan keliru mboten wonten sing ngelingno. Niku perjuangane ulama niku sampe kados ngoten. Makane jenengan niku kudu nyedhek. Sebab napa? Para ulama, para kiai niku dakwahnya mboten gampang, Bu. Mereka niku muter otak gimana caranya metode dakwah niki pas kalih jenengan. Diserap niki mudah kalian jenengan-jenengan sedoyo. Metode dakwah niku berbeda-beda. Ngapunten, nek kula ngaji nanggone ngarepe santri, niku gampang, Bu. Buka kitab, alhamdulillah utawi sekabehane puji lillahi iku keduwe Allah. Ngoten tok. Buka kitab kula dirungokno. Lah nek temriki, kula buka kitab, alhamdulillah utawi sekabehane puji, kula jenengan tinggal mulai sito, sito. Ayo nggih napa mboten? Maka metode dakwahnya harus berbeda. Nah niki perjuangannya para kiai, para ulama muter utak cek ini ilmu niki saged diserap cepat. Ngapunten nyon sewu, kula niku heran. Arek-arek cilik nanggone Arab niku lho pinter bahasa Arab. Karena wong maka metode dakwahnya pakai bahasa Arab. Lah nek jenengan wis kon tetep nyawang kula nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka niki perjuangane ulama, nek saged jenengan niku nyedek terus, Bu. Aku nyedek terus, nyedek terus minimal oleh barokah. Masih gak dadi kiai minimal dadi santri. Nyedek nanggone ulama cek niku lan jenengan niki diajari. Sebab napa ngeten? Ilmu itu ibarat air, ilmu ibarat air. Sumbernya saking Gusti Allah. Desele Kanjeng Nabi. Paham napa mboten? Kok sawangane melongo tok nyawang kula ya. Paham nggih, Bu nggih? Ngeten, ngeten contoh-contoh sik kita awal. Kanjeng Nabi sanjang Solu kamaro aitumuni usoli. Solatlah kamu sebagaimana seperti aku solat. Maka yang bisa melakukan solat hanya orang-orang sing menangi Kanjeng Nabi. Lah disinilah perjuangannya para sahabat. Mudun nang wong alim, wong sing ilmu agamane bagus, nang ilmu, nang ulama, nang kiai, nang punyai mantun ngoten teng jenengan. Jenengan ngeten, sholat isya ten mriki berapa rakaat? 4 nggih, tasik sekawan. Oh nggih, jenengan semerap sholat isya 4 rakaat niku saking pundi? Saking pundi? Saking wong sing ngerti ilmu agama. Ibarat ilmu itu air, sumbernya Gusti Allah, Kanjeng Nabi niki desele. Lah mantun ngoten, desel niki lak wonten paralon sing antar-antar banyu. Semerap paralon. Paralon niki ibarat kiai. Kiai niki ibarat paralone. Kiai niki ibarat paralone. Paralon niki sawangane menentok tapi antar-antar banyu. Paham nggih, Bu, nggih? Makanya caranya sing pertama nek kepengin iman kula jenengan niki terjaga, nyedek nanggone wong alim, nyedek nanggone ulama. Nggih, Bu, nggih? Contoh malih, perjuangan ulama zaman dulu, para wali. Para wali niku kula paringi contoh dakwahnya. Dulu nama-nama hari itu mboten kados sekarang. Dulu nama-nama hari itu Radite, Sumo, Hanggoro, Brahaspati, Sukro, Tumpah. Komen 6. Radite,
Sumo, Hanggoro, Sukro, Brahaspati, Sukro, Tumpah. Bayangno, Angele, Pak RT ngumumno, bapak-bapak, ibu-ibu, besok hadir ke pengajian umum, dinten Tumpah. Akhirnya apa? Setelah ditelusuri oleh para ulama, ternyata nama-nama hari itu ada unsur penyembahan tenggene benda langit. Akhirnya nopo, ditelusuri wonten unsur penyembahan tenggene benda langit, akhirnya diganti bahasa Arab. Dadi nopo, Al-Isnen, Sulasa, Arbi'ah, Khamis, Jum'ah, ngoten. Tapi para wali tetap nyocokno ilate wong Jawa. Jenengan nek dikongkon koyo ngono angel. Al-Isnen dadi Senin. Sulasa dadi Rasa. Arbi'ah dadi Rebo. Khamis dadi Kemis. Dirubah, dicocokno tenggene jenengan. Ayo bayangno, gak dirubah. Bapak-bapak, ibu-ibu, benjing tugi pengajian dinten Khamis. Maka metode dakwahnya mencocokkan tenggene mada'unya. Mada'u niku napa? Mada'u itu sasaran dakwahnya. Lah nek dakwane, sasaran dakwane koyo wong tuwek-tuwek jenengan kados ngeten, napa malah wis koyo saking sing mambu lemah. Loh, mboten usah ngoten, Bu. Kita harus menyadari bahwa kula jenengan iki calon mayit, nggih, Bu, nggih. Nggih, wis calon mayit, wis kula jenengan iki wis pasti mati. Mbo jenengan dhisik kula kari utawa kula kari jenengan dhisik. Lah iki kula jenengan iki lak pasti mati to, nggih, nggih. Nggih, napa malah sing nyandeng-nyandeng tambah cepet matine. Ampun, Bang. Guyon mah. Boten. Cuman biasane lho nggih, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Mbah boten langsung berdek. Boten. Biasane sing kuru-kuru aja enak-enak. Alhamdulillah selamat aku kuru gak. Kuru tambah gampang cuklek-cuklekan nih. Lemu kuru mesti mati. Makanya ngeten, Bu, iman niki cek ini munggah terus. Kulo jenengan harus dekat dengan para ulama, dekat kali wong-wong sing ahli ilmu agama. Cek ini kulo jenengan niki diarahkan. Ngoten nggih, Bu, nggih. Cek ini kulo jenengan niki diarahkan, diwurui. Yok nopo sih awak dhewe niku cek cedek kali Gusti Allah. Contoh mawon, riyen jenengan nek Semerap lagu yang baru-baru niki viral niku nggih saking perjuangane dakwane wali. Lagune ngaten, sluku patok elusi romo leh kok kaya enak sih suarane. Ini sampean rencana ngowoh tok ngoten nah. Iya. Sluku sesuatu, seseorang dalam
berperilaku niku yang menjalankan iman kula jenengan. Nek imane bagus, insyaallah perilakune nggih bagus. Ngaten nggih Bu nggih? Ngapunten nyuwun sewu, nek wonten tiyang kali menungsone kok mboten tapi api, niku biasane imane perlu dipertanyakan. Maka iman itu harus balance, hubungan kali Gusti Allah api, hubungan kali menungso nggih api. Nek jenengan semerap di dalam lagu Yalah Waton itu ada liriknya ngeten, hubul waton minal cinta tanah air termasuk sebagian dari iman. Maka bukti cinta tanah air niku memahami bahwa Indonesia niku beragam suku, budaya dan agamanya. Intine kula jenengan mboten asal pele-pele. Kadang wonten tiyang niku pele-pele, sing soge karo sing soge, sing gak duwe karo sing gak duwe. Nek ten mriki mboten ngoten nggih? Mboten, mboten, insyaallah mboten. Sing kados mboten niku teng planet liya mriko. Kadang wonten tiyang niku pele-pele, bersikap niku pele-pele. Kadang karo wong Islam dhewe apik, tapi karo wong non Islam, karo wong non muslim gak apik. Niku jenenge pele-pele. Kula ilustrasikan cerita mawon. Contoh nggih. Contoh, ilustrasi, ilustrasi mawon lho nggih, cerita. Niki tiba-tiba ada kecelakaan mobil. Kecelakaan mobil. Mantan ngoten dadae kebetulan dalane sepi. Gak ono sing nulungi. Wonge sing nyetir berdarah-darah. Wis kotos-kotos getihe. Jenengan posisi mulai kerja, numpak sepeda motor. Ono kecelakaan. Gak ono wong maneh, namung wonten jenengan. Mau tidak mau jenengan kudu nulungi. Jenengan moro tenggene mobile. Assalamualaikum, Pak. Bapak wis kadung kelaran, getih kelocoran, gak jawab salam jenengan. Akhire jenengan nyonoi duduk wong Islam. Pak, kula tulungi jenengan, tapi kula tanggal teriyen. Jenengan Islam? Alhamdulillah, Pak, kula Islam. Kula kok rada gak percaya, Pak. Jenengan Indonesia, Pak? Nggih, kula Indonesia, alhamdulillah kula Indonesia. Pas, jenengan tulungi kula, Mas. Kula wis kocoran koyo ngene. Nggih, kula tulungi, Pak. Kula pasti nulungi jenengan. Tapi jenengan Islam kan, Pak? Nggih, kula Islam, alhamdulillah. Nggih pun, nek Islam kula tak nulungi jenengan. Jenengan Islami engko napa Muhammadiyah, Pak? Selak mati. Ngapunten nggih, basane kula rada kasar. Ngapunten nggih. Jenengan nek kepengin penceramah sing basane halus ya monggo ngundang penceramah saking bangsa halus. Ojo ngomong gak bahaya ta terus. Maka ngeten, kula jenengan mboten asal pele-pele. Wis wonten sing misale wonten sing tiba nggih ditulungi, gak usah pile-pile. Kadang tiang niku pele-pele, bersikap mawon pele-pele. Nek ambek wong soge, api. Nek ambek wong gak patek soge, gak patek api. Nek ambek wong gak duwe, api. Yo, gak kuat api lah. Ngono ku jenenge pele-pele. Niki sing paling ketara. Sing paling ketara lho nggih. Niku ibu-ibu kadang. Sing paling ketara ibu-ibu, apa maneh pas wayahe bowo? Ten mriki napa? Basane bowo napa? Mejeng. Mejeng. Becek. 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 Napa napa malen nek wayahe becek? Napa wae nek wayahe becek ketuwa apa ibu-ibu ayo menim becek
sing soge ambek sing soge, sing melarat ambek sing melarat, sing soge numpak Fortuner. Jenenge yo aneh-aneh, Mbak Jessica, April, Mbak Siska. Oh, vokalnya jenenge Siska. Amit ya, Mbak. Ustazah, ustazah. Sing numpak Fortuner. Masya Allah, kok yoyoyo, kok yang sugi-sugi. Sing gandue-gandue numpak len. Temriki nopo bosone len? Angkot. Gaya angkot. Bimu. Sing gandue-gandue numpak len. Jenenge yo aneh-aneh. Mbak Yung, Mbak Tun. Mbak Bawon. Sing numpak Fortuner, Masya Allah, camilane anggur, apel, buah-buahan dengan beraneka ragam buah-buahan. Sing numpak angkot, gowo juwet. Sano, mulai teko becek, tetek ilate biru kabeh. Jenenge pele pen. Padahal buku lan jenengan iki padha-padha menung suni. Padha-padha menung sapa mboten usah pele-pele. Kadang tiyang niku pele-pele gak patek ati. Ngapunten nyuwun sewu lek jenengan duwe sikap pele-pele niku akhirnya menimbulkan sing jenenge pertengkaran. Nggih napa mboten? Nggih. Lah nek tukaran terus koyo ngono atine gak tenang. Ngapun dan nek jenengan duwe ati sing gak seneng ambek wong liya, uripe gak tenang. Gak iso tenang. Soale napa? Wong nek wis kadung gak seneng ambek wong, kerungu sepeda motore liwat ae lho gak tolu. Nggih napa mboten? Reng. Bedes iku mau nang ndi bedes? Mergo wis kadung gak seneng, akhirnya dadi penyakit ati. Oh, gak seneng ambek tonggone. Wayahe metu omah, dadak tonggone sing gak disenengi nang arep omah pisan, akhire gak sida. Mlebu maneh. Wes, gak sida metu, tak lewat buri ae. Lewat buri, dadak burine got. Yo kecemplung. Wes kadung gak seneng, aku wayahe traweh, aku tak budal kari-kari ae, cek gak ketemu wonge. Budal kari-kari, nangguri dhewe, takbir, Allahu Akbar. Dadak wong sing gak disenengi kari pisan. Akhire napa sembahyang gak kusuk. Sing dipikirno napa? Iki kok salame ya apa? Kena le. Aku males. Akhire mikir, yo wis, salame tak gawe dhewe. Assalamualaikum. Mergo wis kadung duwe penyakit ati, dadi uripe gak tenang. Makane Bu nyun sewu niki nggih, napa sih kadang awak dhewe niku pertengkaran niku gak entek. Awak dhewe niku napa kadang gak iso njogo lisan. Khususipun ibu-ibu, kula wanti-wanti. Ibu-ibu iki kadang nek wis kadung cemes gak iso mandeg. Tapi insyaallah ibu mriki kalem-kalem nggih. Ibu-ibu sing kakean ngecemes niku ibu-ibu planet liya. Nek ta mriki insyaallah mboten wonten. Lek wis kadung ngrasani ngono isu sampai dalu. Jenengan kudu hati-hati. Jenengan nek semerat wonten lagune Roma Irama niku ngeten. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi. Sopo ngomong silet iku? Eh, pedang, balan sing enak. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi. Nggih, ancen jenengan suarane wis gak enak wis gak usah. Makane kula jenengan kudu hati-hati ambil lisan. Nek jenengan semerap syairan ngeten. Sing hati-hati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca.
ngrasani tonggok kadang moro. Kadang gak rumangsa dheweke gawe dosa, asik ngomong-ngomong karo ngrasani wong kanthi gak sadar amale banjur kecolong. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal dang tobat, tinimbang ono akhirat siro bakal nompo azab mung lantaran dosa sepele. Sepele nggih Bu nggih. Gak kerasa. Jenengan wis kadung ngecap ngono wis gak kerasa. Awas jenengan wis kebiasaan. Kebiasaan ngucap sing elek, mantan-mantan kebiasaan menyakiti perasaan orang lain. Awak dhewe kadang gak kerasa, tapi wong iku mau lara ati, jenengan sing dosa. Mung lantaran dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gedhe akibate marang awake dhewe. Selawatan salatullah. Allahumma sholli ala Muhammad.
Napa sih Bu? Kadang sing menjadikan kula jenengan niki gampang pilih-pilih. Sing menjadikan awak dhewe niki gampang tukaran, gampang iren-irenan kalih wong liya. Niku awak dhewe wonten sing jenenge sifat iri, dengki, hasud. Tonggo uripe enak, gak seneng. Tonggone seneng, awak dhewe gak seneng. Akhire nopo? Pilih-pilih. Pokoke aku kudu karo sing iki. Pokoke aku kudu karo sing iki. Pokoke kudu karo sing iku. Uripe gak tenang, ngene apa mboten? Makane ngeten, Bu. Jenengan sikap koyo ngono iku kudu diilangi. Sebab nopo nek gak diilangi terus tukaran terus seledak seledor encak plorak. Ya Allah, tukaran terus kadang sok tonggo sak tonggo niku lho gegeran wonten apa kata. Kadang sing ditukaran iki nggih masalah sepele sepele. Makanya wis diilangi nggih sifat iri dengki hasud jane akur kali tonggone. Sebab napa? Nek jenengan gak akur kali tonggone, niki awas, niki berbahaya kangge imane kula jenengan. Jenengan wis memperbaiki hubungan kali Gusti Allah ngapi iman, dadak karo manungsane sik gak api. Awas, berbahaya. Wis kadung duwe iri, gak tenang uripe. Tonggo enak, hasud. Kulu dinikmatin masudun, tonggo enak, hasud. Tonggo tuku gelang, mencret. Bojone tonggo guanteng putih dukur duwe mobil pisan. Bojone dewe elek ireng kadasen pisan. Mate. Makanya wis gak usah eker-eker, ngoten nggih Bu nggih. Wayahe kados ngeten silaturahim diperkuat. Apalagi niki momentumnya tasik halal bihalal, momentumnya tasik di bulan Syawal mantun riyadin. Jenengan gak mungkin marani wong sitok-sitok-sitok niki sedoyo. Makanya dikempalakan dateng acara mriki dimanfaatkan sebaik mungkin. Saling memaaf, maafkan. Ketemu mamin muslimah ini, yaltaqiyani, fayata sofahani, illa gufirullahu maqabla ayatafarroko. Onak wong muslim loro, salaman, saksuini salaman gak dicoplok, lontrok dusoni. Paham ya Bu? Makanya wayahe kados ngeten saling maaf-maafan. Enak lho Bu, dadi wong sing saling memaafkan. Contoh mawon, kali bojone jenengan. Nah jenengan tidak bisa saling memaafkan. Sing lanang gawe salah titik, sing wedok kecentok. Sing wedok gawe salah titik, sing lanang kecentok. Tidak saling memaafkan, akhirnya dadi dendam. Coba nek saling maaf-maafan. Contoh, dicubo anak nakal. Mas, sepurane yo mas yo. Iki gara-gara aku gak iso dadi ibu sing apik kawe anakku. Makanya anakku dadi nakal. Jare sing lanang gak dek. Iki ngono salahku. Salahku gak iso dadi ayah sing apik, gak iso dadi bapak sing apik. Akhirnya anake nakal gak mas. Iki ngono salahku. Salahku gak iso dadi ibu sing apik. Makanya anakku nakal gak dek. Saling memaafkan. Iki ngono gara-gara aku gak iso dadi bapak sing apik, makane anake nakal. Gak mas. Sepuro anakku yo mas, sepuro anakku jare sing lanang, sepuro anakku yo dek yo aku yo sepuro. Iya wis tak sepuro padha-padha njaluk sepuro ae. Mari ngono keruntel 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 manak maneh. Setuwoyo ilang kabeh iri dongki hasud kali tonggone ilang kabeh. Jenengan nggih gak gampang jenenge rasan-rasan. Jenengan gak gampang ngrasani wong maidu wong. Awak dhewe niku kadang gampang maidu wong mergo gak iso ndelok kesalahane dhewe. Nggih napa mboten? Maka jadilah pribadi yang saling memaafkan. Jadilah pribadi yang kula jenengan iki lega. Wow. Sepura-sepuraan salah jalur sepura-sepurane sing iki salah sepurane niki sami Bu. Ingaten kadang orang tua niku nek damel salah niku gengsi minta maaf.
akhirnya napa anak ini nggih gengsi. Mergo wong tuane nggih gengsi. Wonten napa mboten kados ngoten? Kata. Fenomena yang baru saja kula temui. Wong tuwa niku kadang nek gawe salah, wis ngerti nek salah. Tapi gengsi kate njaluk sepuro. Ayo, ya napa mboten? Gengsi njaluk sepuro. Akhirnya napa anake nurun. Sebab napa anak niku sing didelok wong tuane. Wong tuwa kuwi lho gak njaluk sepuro nang aku nek gawe salah. Apa aku kudu njaluk sepuro? Sebab niku buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ibu-ibu kepengen anaknya saling memaafkan, jenengan GKI contoh anaknya saling memaafkan. Sebab napa anak niku tidak jauh dari ibunya. Kulo nggak ada rencang. Nek ngomong kali tiang sepahin niku kuasar, kasarin niku sampai meso-meso. Kulo ngomong awakmu lapo sih ngomong nanggone wong tuamu kok kasar koyok ngono. Ah, wong ibu kulo nek ngomong nang mbahku yo kasar. Loh, anak sing didelok wong tuane. Jenengan kepengin diapiki anake, monggo ngapiki tiyang sepah dikeki conto. Ngoten nggih, Bu, nggih. Kadang wonten anak wis sukses sampai lali wong tua gak disambangi pirang-pirang tahun. Mosok kalah karo artis sing nanggone Jakarta. Adol-adol teko Jakarta nang Surabaya, dibelan-belani numpak kereta, nyambangi wong tuane. Pernah sekali. Dari Jakarta. Nek lagu ini pinter ya Bu. Untuk menengok mengendarai. Astagfirullahaladzim. Lagu apa? Maka Bu, ibu-ibu kepengen anak tutur katanya bagus, jenengan ya tutur katanya juga harus bagus. Anake kepengin dadi anak sing saleh, jenengane kudu salih-salihah, nyontono nang gone anake. Anake diurui cedhak kali ulama, jenenge anak niki diurui moral-moral dan nilai kehidupan. Yo napa sih carane urip? Oh, awakmu kudu duwe sikap ngene, awakmu kudu duwe sikap ngene, ditanamkan dari kecil. Ngapunten, Kanjeng Nabi itu dari kecil sudah ditanamkan. Beliau itu sudah terkenal jujur. Napa, Bu? Jujur. Sik, iki sampe jam pira? Sing semangat makane, ayo. Kanjeng Nabi niku dari kecil sudah terkenal jujur. Kanjeng Nabi dari kecil sudah terkenal amanah, gak bujuan, gak bujui, gak seneng apusi. Jenengan kepengen anak itu tutur katanya bagus, gak seneng apusi, jenengan kei contoh. Apalagi Bu, ada cerita. Tiang niku gara-gara kejujurannya anaknya diangkat kali Gusti Allah dadi ulama gede. Niki ceritane sinten? Ceritane Abdullah bin Mubarak. Sinten, Bu? Bapake jenenge Bapake jenenge Mubarak, anake jenenge Abdullah. Faham nggih? Faham ta mboten? Contoh Umi Laila binti Joko. Bapake jenenge anake jenenge paham ya? Abdullah bin Mubarak. Bapake jenenge anake jenenge Abdullah. Ceritane Mubarak niki seorang budak. Budak yang dijual oleh majikannya tenggene kiai. Allahumma sholli ala Muhammad. Kali kiai ini dikengken nunggu kebun anggur. Semerap kebun anggur. Dikengken nunggu. Begitu dia nunggu kebun anggur, 20 tahun berlalu dia dipercaya mergo dekne jujur kali amanah. Suatu ketika abayai kate ketekanan tamu. Akhirnya napa abayai nimbali Mubarak. Barok. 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 Kok ya kamu gak rene-rene to nak? Tak celuk iket mau aku sampe ngelak nak, tak ngombe sik nak. Barok.
Nggih, Yai, badhe ketekanan tamu. Nggih. Aku kate ketekanan tamu, Nak. Awakmu siapno buah-buah anggur, pilihno sing paling apik, gawen rene. Oh, nggih, Yai, siap. Kula pilihaken sing bagus-bagus, sing apik-apik. Barang sampun dipilihno sing apik-apik, dikekno tengene Kyai. Niki, Yai, buah anggure. Oh iya. Dicicipi kali Kyai ini, situk dicukup, dipangan. Iya, Allah. Lah kok kuat. Cuk. Ya, koyo kelek apa sih? Barok mboten Yai, sebab selama 20 tahun ini jenengan mboten nate memerintahkan kula damel ngicipi. Jenengan cuman memerintahkan kula untuk merawat kebun anggur, untuk ngopeni kebun anggur. Makane kula mboten nate ngicipi, soalnya jenengan mboten merintah, jenengan mboten nyuwun kula ngicipi, jare Yai ne. Oh. Ngono ta, Rok. Ya wis ra. Berarti iki ngono salahku. Salahku gak ngongkon awakmu ngicipi. Sepurane ya Rob, ya aku barok, Bu. Karena dia jujur, amanah gak dikongkon ngicipi, gak ngicipi. Kenek wong kene. Yo amblas tari wit-witane to. Saking jujurimu barok, saking amanahimu barok. Akhirnya apa? Mubarok dipercaya, dipercaya. Mubarak dipercaya oleh kiainya, dipercaya, gak apa-apa, dipercaya tok. Mubarak dikengkeng rabi kali putrine kiaini. Putrine kiaini nih kubu, uwaaay. Masya Allah, nek coro wong pun di nih. Muh, magigon dong. Nek coro wong magigon, mah. Nek cara wong Madigondo iku sik tak pile nggih. Kaya sik ala tak pile sik. Ayune iku kaya Lah wis gak ono lah gak ono. Masyaallah, putrine Uayu dikene nikah. Mubarak nikah kali putrine Kiai ini. Duwe anak jenenge kok bisa fight. Dua anak jenenge Abdullah. Jenengan iki nyaut to gak to, Bu? Nyaut deh. Dua anak jenenge Abdullah. Akhirnya apa? Abdullah niki dadi ulama gede, dadi wong alim, dadi wong sing ngerti ilmu agama. Barokahe wong tuane jujur, amanah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya bapak ibu sedoyo pengen keturunannya anak-anak ini soleh, jujur, niki monggo titipaken tenggene orang-orang yang mengerti. Cedekno karo ulama, cedekno karo wong alim. Jenengan temriki wonten pondok pesantren apa mboten? Wonten nggih. Nek perlu titipno nang ngene pondok pesantren. Wonten TPG? Madrasah Dinia? SPP-ne pinten? Gratis. Jenengan nek ana wong amen dikeki pira? Saiki guru ngaji kalah ambek wong amen nggih. Kancarane ning surga. Ya surga, ya surga. Masa wayahe guru loro iku ya Allah nek dikirimi pateka tok. Derek-derek, wah guru loro alpateka. Muka-muka guru nang waras alpateka. Jare guru nang omah ya pateka, ya pateka. Kau no cing digawe suntik ya mati aku. Ya Allah, ojo gratis Bu. Pantesan sarungi ustad-ustad kok sampe melintingi ngono Bu. Bu, minimal nek SPP ini gratis jenengan harus ngerti. Wayahe riyoyo, mora nanggone gurune, digawakno beras sak ton.
dicedana nang gone wong alim. Oh, nek perlu dikengen mondok, dibekali ilmu agama yang bagus. Jadi tenggene pondok pesantren, tenggene madrasah diniyah. Niku anake kula jenengan. Kula yakin pasti gak diwurui Al-Qur'an tok. Temriku wonten Al-Qur'an, wonten tajwid, wonten hukum, wonten fikih, akhlak, akidah, sedua yo diajarkan. Nggih, Bu, nggih. Anak-anake monggo dititipaken teng orang-orang yang mengerti ilmu agama. Cek ini diwurui carane ngene lho, le. Carane atine cek ne kantil langgone Gusti Allah. Nyun sewu nek atine jenengan kantil langgone Gusti Allah. Dungono mawon niku cepet mergo atine kan kantil. Kulo sing doa. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa, nggih.
sing mulai saturungi ditutup doa tak tunggakno mugi-mugi soge. Sing gak mulai tambah suwoge. Donga sing api-api mawon. Ngaten nggih Bu nggih? Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderenge kula tutup doa, kula badhe nyuwun bantuan barokah Fatihah sing pertama kagem almarhum ayah kula, sing kedua kagem ibu kula. Dados ibu kula niku sakit stroke sampun 7 tahun. Kula mboten apa-apa nyuwun barokah Fatihah nggih. Fatihah ini Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah kangge kita sedoyo. Mugi-mugi diparingi Allah sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, kata halal barokah, lunas utangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishfan tashafi wa afiyan tal muafi. La shifa illa shifauka shifa la yugadir saqama wa la alama. Ya kafi, ya wafi, ya hamid, ya majid. Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. Kula hormati, kula nyuwun atunipun pangapunten menawi wonten salah lepet kula. Kula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi tausiah yang disampaikan oleh Neng Umi Laila. Mudah-mudahan kita semua bisa mengambil hikmah dan kebaikan atas ilmu yang kita dapatkan pada hari ini. Saya mewakili panitia yang bertugas serta takmir masjid Baitul Mustaghfirin mohon maaf apabila ada kekurangan. Kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman.
Oh,